Kula suwun, kula nggih seneng jenengan nak donga ben mustajab, ngono sing pun bosen-bosen melarat ya kepengin mustajab lah. Jenenge kesel yo oleh paham nggih. Sing ra payu-payu rabi joko-joko sing ngaji mriki nggih kepengin donga nggih ben mustajab payu bojo. Tapi aja marai pangeran nemen-nemen sak bocahe disebut. Alamate. Karena saya pastikan Tuhan itu Tuhan bersama. Cawe wedok iki yo ndonga ora kepen entuk kowe. Jadi di sini ada pertarungan apa? Doa. Ya, ada pertarungan apa? Ya itu gale zamane dunia pondok ra ngono to. Ono santri seneng ninge wayu putrane ki gedhe. Mesti ro cah dalem muni naudzubillah kan. Cah dalem wis seneng kaya repot. Kalau ono wong dokter wayu terus sing seneng wong nganggur. Dokter lah istipat-ipat ya Allah, jangan dapat itu. Lah saya pastikan Allah juga Tuhannya dia kan. Dan Allah pasti melindungi dia. Kowe ojo egois. Gusti, kula donga ora mustajab. Sampeyan ketemu pangeran salah. Hen, aku ngrungokno dongane Dik. Dekne berkali-kali isti'adzah ora entuk kuwe. Mulane kayak kudu sadar. Dunya wae wong akeh, paham ya? Sembo. Nah, iku nek kowe sadar ngono ya terjadi sujudul qalbi. Sehingga ketika orang dengar sujudul qalbi yang begini donga iku izin. Donga kok intervensi Tuhan. Namanya donga itu dipandang sebagai intervensi. Nah, sujud sing ngene iki mbok wonge pas lungguh, mbok pas bubukan, mbok pas mlaku-mlaku ya iku sujude ati ora bakal itidal nganti kiamat. Sujudun marof abada. Sujud sing ora bakal itidal. Kaya sujude Nabi Ibrahim. Nabi Ibrahim pas iku posisi ya lutuh, dicancang. Dicancang mbek Namrud. Dicancang diobong. Saking gedene geni, barang geni banget gedene. Sing tukang nguncalo lho, ben ora iso. 3 meter, 7 meter wis ra kuat. Aku yang bingung, barang geni gede ngangger nguncalo Ibrahim mau ceblok ning pinggire. Perkarane nak marah. Ora berkali-kali dijajal ngono. Saking gedene geni. Akhirnya setan tasawwara bi surati saykin min suyuhi kono pokoke setan mendo wong tuwa elek terus marahi manjane. Jadi pelontar granat iku kunane kuno penemune napa setan. Paling diwari gawe manjane, manjane ketepil. Diwari gawe ketepil raksasa. Jadi penemune ketepil iku napa? Setan. Mana ana kiai ra seneng ketepil jare iku penemune setan yo ono-ono. Lah royaltine wis sapa iku. Walhasil akhirnya nganggo manjanik. Nganggo napa? Manjanik. Bahasa Arab ketepil iku manjanik gede, diuncal. Diuncal Ibrahim tok tengah. Bareng wis kobong, masyhur malaikat Mikail teko, malaikat sinten teko, termasuk ketuane malaikat, malaikat Jibril teko. Malaikat Jibril teko itu menawarkan bantuan ini. Ya Ibrahim, kamu butuh apa sama saya? Nanti saya bantu. Jawab Ibrahim dengan tegas, amma ilaika fala, kalau sama kamu saya tidak butuh apa-apa. Ibrahim, Jibril wis pinter, ketua malaikat ora pinter piye. Pinter. Ora maksudku ora butuh be aku, butuh be Allah, tak sampekno. Jare Jibril. Jare Ibrahim, kalau Allah ora perlu kowe wis pirsa. Jadi salah. Jibril di depan Nabi Ibrahim salah. Dua kata itu masyhur. Kabeh ulama sepakat mutawatir. Amma ilaika salah. Nah, enggak maksudnya saya sampaikan ke Tuhan. Untung Nabi Jibril ra keterusan biar tahu malah marah cara menika malah marah. Untung enggak semua riwayat enggak ada yang bilang biar tahu ayo bahaya nek sampai ngono. Jibril sing masalah kan. Mau enggak maksud saya tak sampaikan ke Tuhan. Tapi Jibril ra ono terusane lho biar apa? Nanti muni ngono kan masalah kan. Jawab Ibrahim apa hasbi min su'ali ilmuhu bihali. Masyhur hasbi min su'ali ilmuhu bihali. Ya Allah wis pirsa lha apa aku njaluk. Lane diarani Khalilur Rahman, orang sangat dekat dengan Rahman. Khalil maknane kanca, jamake Khalil ku akhillah. Ibrahim saking pareke pangeran Allah ngekeki gelar Khalilur Rahman. Khalil ku maknane kanca akrab. Khalil dijamakno akhillah. Saking pareke pangeran disebut Khalil. Ya wis, mlane terus ning dunia sufi ana nageman niku napa? Qad kafani ilmu rabbi an su'ali. Wa terus fa su'ali wa sebut ini Qad kafani ilmu rabbi min su'ali. Terus ketika aku donga fasuali wa bi syahidun li biftiqori. Nah aku njaluk pangeran iku mau nggo iling-ilingan, nah aku butuh pangeran. Jadi nah aku donga njaluk pangeran mau nggo iling-ilingan, nah aku butuh pangeran. Syahidun li biftiqori. Lha iku sujud ati. Jadi kalau suwon meskipun sekali saja. Mulane jare Ithaf secara Ihya ini wa madaru hadi tariqa ala hadi sajdah. Wa madaru hadi tariqa ala hadi sajdah. Hanya butuh satu sujud. Tapi sujudul qalbi sing larof abada. Jadi niku makom. Ya harus dilatih sampean gak usah terus-terusan niku mboten makom. Kulo di makom-makomno. Pisan tok mawon mboten usah kudu ping pisan tok. Kulo nggih nate. Kulo niki kulo buka kartu karena ini urusan ilmu. Saya ketika anak kulo pertama badhe lahir yo ora duwe, melarat tenan kulo teng perantauan jeneng omah kontrak. Saya sebagai manusia nggih ndonga supaya muyassar semuanya gampang. Tapi agar jaluk pangeran isin. Mosok urusan kelahiran kok jaluk pangeran. Pitik wedhus nglairno tamu bidan yo do lahir. Mosok ora tak anggap tontonan. Artinya kulo kowe ora rasane dadi wong alim mari, tak warai, paham? Pancen isin tenan lho Gusti. Wedhus yo nglahirno tanpa bidan yo lahir, sapi nglahirno tanpa bidan yo lahir, padahal sungsang. Lahir anak sapi sungsang to ora. Kan sikil sik ora. Kan luwih angel cara medis. Dadi akhire kok aku itimat mbek bidan isin. Tapi yo orang ngundang bidan kok nentang kok sok suci sok. Akhirnya syariat kula nggih urip. Dalam keadaan bingung ten kula salat hajat kula cek eling. Sampai sekarang saya mimpi doa saya paling didengar Tuhan ya doa itu. Kula ndonga ngeten, ya Allah. Saya beri rezeki selalu minta Engkau walau fi adzalil umur wa aisariya. Meskipun di hal paling mudah, paling gampang menurut saya. Saya minta supaya saya tetap minta pertolongan Engkau meskipun hatta fi adzalil umur wa aisariya, meskipun hal yang paling gampang. Akhirnya kalau beberapa kali ditegur Tuhan. Jadi wow, misalnya kalau pas mangan delalah sereten. Hal yang paling mudah, tapi ternyata kita tidak gampang, kadang sereten. Melaku-melaku gak kepengen tabrakan, ditabrak uang. Kita akhirnya kalau ngusul tenang. Betapa pentingnya sujud. Lah, iya kana butuh wa iya kana sta'in iku ora bakat mustajab. Lah iku sing terus aku roh sirine pas saya saat sholat itu saya roh sirin. Iya, ajaran ini Fatihah kan iya kana butuh wa iya kana sta'in. Ya Allah, hanya kepada Engkau kami menyembah, hanya kepada Engkau kami meminta. Meminta itu ibadah. Lah masalahnya kowe ngeluh kan perkara njaluk mustajab kan. Lho kowe nganti ngeluh mergo njaluk napa? Mustajab. Sakjane kowe minta tok wis ibadah, justru minta tok ngetokno butuh pangeran. Kowe ora usah bakat mustajab. Mergo njaluk tok iku wis ibadah. Mergo njaluk iku bukti kowe ngakoni lemah, Allah kuat. Jaluk itu berarti kowe ngakoni kowe butuh, Allah sing dibutuhkan. Lah berarti ana status ubudiyah, ana status uluhiyah. Kowe jaluk kan berarti kowe azal, kowe ino, Allah aziz, Allah terhormat. Kowe butuh, Allah dibutuh. Lah tapi nak kowe jaluk dengan arti ngancam pangeran bil mustajab kan koyo ngancam. Kalau engkau jadi Tuhan, engkau yo dikabulkan. Nah ini kan mudah. Mosok ngono ora iso. Sesuk malah ning ati jare apian, jan ngene kok gak. Lah itu ora sujudul qalbi, ora balik. Nggih, niku mboten napa? Sujudul qalbi. Sujud ati ora ngene iku, iya kana budu wa iya kana sta'in. Ya pokoknya kita berdoa ihdinas siratal mustaqim. Kowe ora usah bakas mustajab. Mergo iku wilayah Tuhan. Wong wilayah pangeran kowe kok melok. Wong kowe nak mbajak cawe kowe dek kita rapi gelem. Weh bariku kowe kodo kancam. Empo iku gelem ora urusane dekne ora urusanku karena Anda ndak bisa kan intervensi di luar wilayahan. Tapi paling gak kowe seneng wong wedok kan wis bukti ketok lanang. Kira-kira ora seneng sejenis kan wis lumayan ana status. Lho ndak kalau kowe misale dadi wong tuane kan tetep seneng. Alhamdulillah anakku disenengi cah wedok berarti normal. Engko normal meneh lha senengi ayu berarti normal. Kan ada dua normal wis. Nah tapi misalnya kelainan kan sudah senengi sak jenis, atau seneng cah elek, trakom, macam-macam kan terus kekeliruannya kan sudah banyak. Artinya tidak ada perilaku benar yang nggak punya poin benar, pasti perilaku benar itu punya poin. Nah, tanpa ngenteni disebadani, paham? Tanpa ngenteni. Wes saiki tak contohno, misalnya Ruhin ngelamar cah wedok, ngelamar rondo ayu. Urung dijawab iya, paling enggak wong kancane mendingan Ruhin roh wae pinter. Tetep ada status dasar. Paham ya? Ana rodo ayu ning pojok, desa liya pojok. Kok Ruhin roh? Ruhin wis jawab, gelem gak tak rabi. Kancane ngelem apa? Rohan kan itu jelas. Itu kan status positif atau negatif? Positif. Mustafa Rum jawab, Kabir Rum jawab. Wah, kedisian Ruhin. Wah, artinya banyak poin yang sudah didapatkan. Meskipun tadi, Ruhin lah ya, tapi yang buah, mesti gelem. Tapi menggetarkan sekian kompetitor kan karena paham ya? Nah, aku yakin malaikat Jibril, malaikat Hamalatul Arsy, malaikat kuwabeh di langit. Ketika kita berdoa pasti gentar karena ini orang sudah benar memposisikan dirinya yang butuh, Allah yang dibutuhkan. Berarti dia ini benar ya ayyuhan nasu antumul fuqara'u. Lu wong wis bener ora iso diancam. Malaikat tetap meriang ngadepi manusa sing wis donga iku meriang. Apalagi malaikat sering dinyak pangeran, takwane dianggap wajar, biasa-biasa saja, tambah meriang. Nggih kula kutipkan hadis sahih. Inna lillahi ta'ala malaikatan sayyahin. Allah punya malaikat sing tukang jalan-jalan. Kon delok di majlis zikri. Majlis zikri kados ngeten iki, majlis halal wal haram, pokoknya yang menerangkan halal haram. Buatan wiridan, begini tak hadis rata-rata ulama menafsirkan majlis zikri majlisul halal wal haram. Tapi orang wiridane, mosok aku ngene iki ra wiridan, buang kune. Terus setelah itu Allah tanya, wa huwa a'lamu bihi. Hei para malaikatku, wong-wong kuwi apa? Ngaji kowe, belajar halal haram jenengan. Lah iya terus karepe piye? Ya jenenge ngaji kepen tok pas swarga. Terus wa hal ra'auha. Apa mereka melihat swarga? Ya ndak, Gusti mau iman mawon ora tau roh. Modal iman mawon. Umpama roh piye kok tambah nemen gitu. Terus lah mereka njaluk apa? Kepengin mboten dun neraka, apa ora neraka mboten. Umpama roh tambah wedi gitu, tambah mlayu gitu. Ora roh men wedi ngoten. Terus mereka njaluk sapa nyembah jenengan gitu. Lah roh aku ya mboten. Muga roh oh tambah nemen oleh maca tasbih. Terus pangeran dawuh, "Nek kowe malaikatku wajar nyembah aku, panjenengan arepku. Wedi aku ya wajar jenenge roh aku." Malaikat meriang bodoh jebule. Takwane gak kepajar. Lha niku hadis sahih, ternyata takwa kita ini luar biasa, barokah ra roh niki. Barokah napa? Mulane ki ora usah mukasabah, engko marah gak luar biasa. Biasa model goblok ngene wae, pokoke sing paham ya? Lho nggih teke hadis lah, wahal ra'auha, ditanya apa tahu. Hebatnya nak tidak. Kowe seneng ndi saiki? Musa apa ora usah. Paham ya, terus niki kula suwun, kula nggih seneng jenengan nak donga ben mustajab, ngomong sing pun bosen-bosen melarat ya kepengin mustajab lah, jenenge kesel yo oleh paham ya. Sing ra payu-payu rabi joko-joko sing ngaji mriki nggih kepengin donga nggih ben mustajab payu bojo. Tapi aja marai pangeran nemen-nemen sak bocahe disebut. Alamate. Karena saya pastikan Tuhan itu Tuhan bersama. Cawe itu yo ndonga ora kepentuk kowe. Jadi di sini ada pertarungan apa? Doa. Ya, ada pertarungan apa? Ya itu kali zaman dunia pondok ra ngono to, ono santri seneng ninge wayu putrane kiai gedhe. Mesti ro cah dalem muni naudzubillah kan. Cah dalem seneng yo repot. Kalau ono wong dokter wayu terus yang seneng wong nganggur, dokter lah istipat-ipat ya Allah jangan dapat itu. Lah saya pastikan Allah juga Tuhannya dia kan, dan Allah pasti melindungi dia. Kowe ojo egois. Gusti, kowe donga ora mustajab. Sampeyan ketemu pangeran salah. Hen aku ngrungokno dongane Dek. Dekne berkali-kali isti'adzah ora entuk kowe. Mulane kayak kudu sadar. Dunya wae wong akeh, paham ya? Sembo. Nah, iku nek kowe sadar ngono ya terjadi sujudul. Dadi kula suwun mbok piye atimu. Wae kula suwun. Wasjud waqtarib niku nomor 1 niku sujudul qalbi. Mulane tiyang-tiyang alim niku. Kualitas kula niku mboten guyon wae isin lek pangeran. Kula niku sampean ngandel kena ora kena. Kula anggere turun kadang gitu pengen merengut, gitu pengen napa nggih kukur-kukur napa anggere eling. Angger eling ya Allah, kok kaya aku gak kuat teng kerajaane jenengan, ra kuat dadi kawulane jenengan. Kulo angger kadang gue jamuk bojo, mbok kecewa mbek tangga, kecewa mbek santri. Kadang nggih kepen ngeluh, tapi angger eling Gusti ini kok yo kersane jenengan terjadi ini kok kula ngeluh sawane kok ora rido mbek aturan jenengan. Akhire guyu. Lah kadang guyu kok keliru, diamuk bojo, diamuk kok guyu. Malah tersinggung. Diamuk dieling kok guyu. Wah repot, lah terangno terus piye. Iya angel kan dadi wong usul ya angel. Mulane bener kuwe ora usah usul. Penak sowe urip wis. Tok ngamuk-ngamuk, tok merengut-merengut, tok guyu-guyu, penak pokoke wong awam ku penak. Terus ngono Allah ya maklum, mergo Rahman Rahim mau terus maklum ya ae. Wong kowe ngene iki yo gaweane pangeran kok piye gitu. Jadi sampean tak critani kula niku gadah kitab jenenge Khilyatul Auliya. Khilyatul Auliya itu kitab induknya Ihya. Jadi Imam Ghazali sampai alime ngoten karena pengagum kitab Khilyatul Auliya itu 14 jilid. Itu Imam Ghazali setengah hafal. Akhirnya beliau mengutip kitab Khilyatul Auliya sebagian dicomot di Ihya. Kalau beliau kitab fikihnya itu merujuk kitab Nihayatul Matlab karangan gurunya Imam Haruman. Itu juga 14 jilid. Sehingga Ihya itu kumpulan dari sari dari Nihayatul Matlab dan sari dari kitab Khilyatul Auliya. Menjelma jadi kitab Ihya yang melegenda. Lah saya alhamdulillah punya dua-duanya, kitab induknya Ihya itu satu. Itu diantara yang diceritakan niki tiru tenan nggih. Nah niki wajib buat tiru. Di antara yang diceritakan Abu Nu'aim Al-Asbihani, Shahibu Khilyatil Auliya itu. Kinten murite Imam Jabir, sahabat kan ada yang terkenal jenis Jabir bin Abdillah. Niku di murid terkenal jenis Muhammad bin Munkadir, sinten namanya? Muhammad bin Munkadir, masyhur. Muhammad bin Munkadir itu masyhur sekali di dunia fikih maupun di dunia tasawuf. Biasanya kitab I'anah itu sering mengutip makalahnya Muhammad bin Munkadir. Itu nek ana wong fasik mati. Wong fasik sek mati teko. Mbok matine oplosan lah yo teko. Sekaruan mati mergo ngombe oplosan teko. Orang itu janggal karena cara fikih gini, sama terangno cara fikih gini yo. Rungokno tenan iki. Nek ana wong mati ngombe oplosan, kowe Mustofa kira-kira dadi kiai nyolati to ora? Islam to, Mas? Nyolati kok. Nyolati kowe. Nyolati. Nak bunuh diri. Nyolati kowe. Pinter, padha pinter ya. Sekali-kali padha pinter. Tapi keliru separuh, paham nggih, keliru separuh. Nah dawuhe Nabi ngeten nggih. Niki rungokno tenan, kena mbok tiru, wajib mbok tiru, ini hukum. Kalau konsensusnya ulama ahli sunnah wal jamaah, termasuk yang di dalamnya orang Syafi'iyah, Malikiyah, seorang tokoh itu sebaiknya tidak nyolati orang yang masalah besar. Misalnya kalau di desa Meranggen, kok kiai ini Mustafa, anak ning kene nyontokno Ruben, apa kiai sing rai rido ya. Nyong nyontokno kuwi repot, kene daerah kiai, nyontokno Ruben itu mesti udah protes ya. Protes ya. Jadi misalnya gini ya. Nah, ning daerah kula niku penak ana kiai ana ulama. Biasanya bagian nyolati ku kiai. Ulama ku ngenteni ana masalah angel lagi diundang. Jadi ulama malah kaya wong nganggur ning daerah kula penak. Nguyah aku yo. Teng Sidogiri ki ngoten kula iku meneng Sidogiri. Mas-mas sing kiai-kiai induk nak tahlilan mbok guri. Ya mbok guri nek ana wong mati. Ya jejer kula bareng. Jadi mriku wonten tukang imam tahlil nggih tukang napa-napa. Jadi kiai teko do mbok guri. Dadi penak ora entuk jatah ora kangelan. Dari mulai. Kok penak Mas? Ya modele ngeten iki penak. Jadi ora kok kiai induk terus kangelan ana mati dekne ana tahlil. Ora melo-melo. Penak cocok. Nah, mriki mboten nggih, sing paling induk ya paling kesel iya. Ya tapi paling tok akeh aja kok. Aja eling kesel tok. Nah, itu kalau dalam hadis suatu saat ini rungokno tenan iki. Suatu saat Nabi itu datang ke seorang jenazah, ke jenazah. Nah, Nabi itu kan mukasyafah ya. Beliau bilang, alaihi dainun, apa dia punya utang? Naam ya Rasulullah dinaron, ya dia punya utang 2 dinar. Dia punya utang 2 dinar gitu. Setelah punya utang 2 dinar, nate kula hitung 2 dinar itu sekitar 4,2 gram. Berarti pinten? 1 dinar itu 4,2 gram. Kalau 1 dinarnya 300.000 berarti sekitar berapa? Pinten? Karena sanggup baik 600. 900 mungkin 1.800.000 gitu. Anggap aja sekitar pinten? Kan 1 dinar sama dengan 4 gram. 4 gram nak 300.000 mung pindho bro. Bener? Nak 2 dinar berarti 24 ya, 2,4 berarti sak rugen diutang 2.400.000 kan angel loh. Angel nyaure jeneng 2 dinar. Walhasil Nabi itu balik kanan, kundur, nggak mau nyolati. Padahal Nabi itu biasanya munafik kersa nyolati. Asal nggak dilarang Tuhan. Bareng badhe Nabi kundur, Qatadah seorang sahabat, ya Rasulullah, huma alaiya 2 dinar itu kewajiban saya. Akhirnya Nabi kembali mau nyolati, terus nyolati. Tapi Nabi sebelum kundur balik kanan tadi, Nabi sempat ngendikan sallu ala sahibikum. Tapi kowe nyolati jeng ya aku ora usah. Kowe nyolati jeng ya aku ora usah. Sehingga ulama ahli sunnah berpendapat jika ada orang mati oplosan atau bunuh diri atau mati pas selingkuh, pas demenan, pokoknya sing ora bener-bener niku. Iku sebaiknya tokoh sentral itu tidak ikut ngimami, tidak ikut nyolati supaya jadi jera bahwa ini masalah. Tapi santrinya atau orang kebanyakan harus nyolati, guling-gilingan setiap jenazah muslim berhak disolati. Jangan sampai ada tradisi mati oplosan sampai mati di masjid jumlah yang sholat sama, gampangnya. Berarti keliru separuh toh jawabanmu. Paham ya? Niku teks kalau sampean enggak percaya cari di syarah Muslim ketika Nabi dawuh sallu ala sahibikum, apa sallu ala sahibikum. Jadi kalau baleni malih. Kan ndak fair kan misalnya kalau semuanya wajib datang fardu kifayah masa wong sing mati oplosan mbek sing mati pas sujud jumlah hadirin sama. Terus yang bengok-bengok juga sama, karena kan biasanya sebelum dipendem kan saya nggih. Saya. Enak pas sing mati sujud oleh muni saya tok ati. Sak sing mati ngoten niku, saya nggih. Saya mun mati.